Bismillahirrahmanirrahim. Susu apa ya? Bel kita baik ke sini ya. Kagian diwocoy. Mbok ngene kae iso takon. Ana sing nulis dhewe. Itu ku sekitar tahun suwida. Wis hancur. Saking gelegeti buka-buka. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Taubat ya. Taiki kunrangno kitab Taubat. Wawa tai kitab Taubat. Al awalu iku yaiku bab pertama min rub'il munjiat songko rub'il munjiat itu juz papat ya. Rub'i seprapate munjiat kelakuan sing iso nyelamet no menungso itu namanya munjiat. Juz papat rub'il munjiat, juz telu rub'il muhlikat, juz siji ibadat. Perkara sing iso ngerusak itu juz telu, perkara sing iso nyelamet no juz papat. Ya bisa iso selamet, bisa no akhirati. Ini diceritakan no juz papati. Mingkutubi ikhya'i ulumuddin sangga pira-pira kitab ikhya' ulumuddin 10 juz jumlahe iku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi kang bitahmidi lantaran muji marang Allah. Yustaftahu den buka kulo kitab napa sekabeh kitab kabeh kitab dibuka lantaran alhamdulillah termasuk Quran Fatihah iku mulaine ya alhamdulillahirabbil alamin bismillah kanggo semuanya wa bi dzikrihi lantaran zikir marang Allah yusdaru kullu khitabin den kawiti apa sekabianing khitab ya dawuh-dawuh wa bihamdillah antara muji marang Allah yutana amu se dulu yatana amu ya yatana amu tompo nikmat ahlun naim sopong kang oleh lantaran Allah oleh nikmat Allah panen pari semua nukun nik niku desa saat nompo ganjaran kapan yona akhirat wa bismi lantaran asmaning Allah nyata salal ashkia nyata salah gaw arm arm al ashkia sopong kang ciloko ciloko seono harapan harapan bakal iso mlebu swarga lantaran di sepuro Gusti Allah lantaran asmaning Allah urhiya ngene ya wa in urhiya dunahum ahum al hijab wa in urhiya senajan den klembrehaken cara apa
ono arah-arah asgia alhijab apa aling nah aling-aling diklembreh no lantaran asmaning Allah wong-wong sing ketutup iso kebuka kabeh. Waduriba bainahum wa bainas su'ada bisurin lahu waduriba lanten dan pemati agar dipasangi warane ditoto gak kena dibangun gak kena wong masang boto itu diarani apa ya duriba bainahum sik ngoten urine maknane duriba ya bainahum antarane asya wa bainas suada antarane wong bejo-bejo bisurin apa pager lahu ke gedhe surin babunut ae lawang batinu utawi jerone bab fihi kuing dalam batinu ar-rahma utawi kasih sayangi Allah wadhoiru utawi njabaning bab njajaning njabaning lawang mingki bali songo ara-arai dhohiruhu al-adab utawi siksaning Gusti Allah antarane lho kena jari apa dipasang bainahum din bangun kurang enak kaya boto itu dibangun arane apa menunggu duriba apa jas dipasang lho ya dipasang antarane wong bejo lho karena antarane wong ciloko ana batas sing wong bejo oleh rahmating Gusti Allah wong sing ciloko oleh siksaning Gusti Allah begitulah gampangane kasarane wong sing bejo swarga wong sing apes neraka wong beling oleh siksa wong apik oleh ganjaran iku ana batase padha karo gelombang radio gak iso campur besok ya watatubu lan tobat untuk kapok ya tobat itu kapok tobat ilahi marang Allah uta tobat metu bali ya kene lan bali ya kene ilahi marang Allah taubatun rang tulisane gak karo gak kena diwaca iki mari kok apa matu ya innahu rabbul arbab wa tatubu ilahi taubatun yukinu ya kop nun wa tatubu ilan ilahi mara Allah taubatun apa tobat yukinu annahu rabbul arbab ngono ya. Aku tulisane gak patek katok ya. Enggak tulisane tak tulis tangan ya saking gak katoke. Yukinu annahu rabbul arbab wa musabbibul asbab. Yukinu kang mantep. Gak ana rujuke ya iki ya. Anu yukinu ngono ya. Ono urine ta kebusek ta oh ya bener sing kebusek gak ono gak ero ate entuk iki gak ono wa ta tubu ila taubatun terpiye ne banget taubat aman ya kebusek ya lho ngene lho roak taubat aman ya tobaté wong yukinu kang yakin sapa man annau sak temening Allah ya Rabbul Arba pengirani piro-piro engkau ngaku pengirani ngaku pengiran pusatnya Gusti Allah Gusti Allah bahkan nompo marang wong sing gelem tobat
Ayo, nah kalau kaya apa nek kapok gak elok, tabah maknane bali ya iso, maknane kapok ya iso. Wa musabbibul asbab. Pan kang netepno pira-pira sebab-sebab sabab, sabab musabib kang netepno sebab, asbab ya pira-pira sebab. Sapa ya Gusti Allah sing gawe sebab-sebab iki dadi bejo, dadi ciloko. Wanarjulan arep-arep sapa kita hu ing Allah. Kita arep-arep marang Allah roja aman. Yaklamu annahul malikur rahimul wafur tawab lawan pengarep-ngarepe wong. Yaklamu kang ngawuri sapa man annahu sak temening Allah. Iku al-maliku kang ngeratoni ya Gusti Allah ar-rahim kang walas asih al-ghafur kang akeh pengapurane at-tawwab kang banget nampa tobati kula Gusti Allah sifat-sifate kabeh mau wa tamzajul khaufu biroja'ina watam zatulan campur al-khauf apa wedi marang siksane Allah namanya khauf biroja'ina kelawan arep-arep kita oleh pengapurane Allah jenenge roja kita wedi mergo kakehan dosa punah oleh siksa tapi kita masih ada harapan-harapan Gusti Allah Maha Pengasih Maha Penyayang ojo putus asa lantaran wedi. Tamzaju mazjaman layar tap koyo campure wong layar tap kang ora mamang sapa man ana usak temening Allah ma'a kauni sartane ananing Allah ghafiru dzambi kuzat kang nyepuro marang piro-piro dosa gak mamang maneh Gusti banget nyempuro niru wong-wong sing ngelakoni dosa-dosa wako bilu kopi engkang nompo engkang tobat sopo sing gelem kapok bakal ditompo Gusti Allah sopo sing gelem balik bakal ditompo Gusti Allah tapi coba iku syadidul ikob kang banget oleh nyekso hati-hati lho nih saman gak kena dikandane aja nyalahno nek bisa oleh siksa sing abote setengah mati wal hisab lan landratan dilandrat di total lan landratan akan diapike karo eleke watu mahid lana ya ndure kekliwatannya mencolot mengisor wanarjulan arep-arep sapa kita hu ing Allah roja aman ing kaya pengarep-ngarepe wong ya lamu kang ngawuri sapa man anna sak temening Allah iku al-malikul zat wis mari ya wa qabili taubi syadid iqob wal hisab yo wis yo syadid iqob wal hisab lan landratan wa tumahid lana yo wa nusoli ka ono nek ngene ilang de ilang yo wal hisab kene wa tumahid eh, silen aja tak on, macam apa? Re, ibu, nak dulu ini endah ini. Yang banyak suwe dah kita pergi kakian ibu co. Oh, wanu solilan moco solawat kita ala nabi yang atasin nabi neng Allah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasohbi solatan kelawan solawat
Tunggi tukang nyelametaken apa salat na ing kita min haulil matlak sanggo pekiwing dina kiamat matlake dina kiamat tolaae muncul yaumal ardi ing dalam dinane arode maknane apa nglaporaken kelakuan-kelakuan nama ardi lho wis nglaporno kelakuan-kelakuan wal yaumal ardi watu mahid lana ya lan nyawisaken lana indallah lan nyawisaken apa salatne shalawatne salat lana marang kita indallah ngersane Allah zulfa wa husni ma'ab zulfa ing parking panggonan namanya saya parek marang Allah parke panggonan wa husni ma'ab lan bagus ing nggon bali apa ya swarga amma ba'du anapun sa'usya bismillah alhamdulillah fa'inna taubata sa'temene tobat anidunuh sangka piro-piro dosa-dosa wakne gelem kapok gak ilok gak bakal ngelakoni dosa dirujuk lantaran bali ilang sataril uyub maring Gusti Allah kang nutupi piro-piro kesalahan-kesalahan aipun maknane cacat kesalahan-kesalahan latihan tobat ono makna kapok ono makna bali tabai nek kapok gak ngelakoni dosa tobat bali ring Gusti Allah tobat maknane delok-delok situasi ini ila satariu datang nutupi piro-piro kesalahan-kesalahan wa alamil uyub langgat kang ngawuri piro-piro podo wae mane uyub karte ku podo uyub e apa ha wa alamil uyub apa unub podo uyub e guyub oh wa alamil guyub ngawuri piro-piro barang-barang kang samar uyub berapa barang samar-samar itu uyub uyub gak podo mabda utori kisalikin kawitane dalane wong kang nuju marang Allah kabeh ikulah gampangane tobat ya ya saya wong sing ape nuju marang Allah kudu dibuka lawan tobat kapok gak ilok warok sumalil faizin tobat iku lan asal maknane roksun iku ndas ya nokin si maknane apa ngosok makna ndasi ya pusate bondone wong kang bejo-bejo kabeh wong bejo mlebu swarga pusate kliwat tobat wong ape ibadah pusate kudu tobat. Kapok kailo. Wa awalu ikdamil muridin tobat mau ya ku wal awalan kawitane. Ikdamil muridin cara makna apa ikdam ya? Ya tandange no ya. Wong sing ngarepno marang Allah kaya sampean murid kul tandang liwat tobat. Kapok no mambilin kaya apa leren-leren saiki nang tobat nang belajar no pondok jadi dadi wong apik kape tobat tuh fa inna taubat kape tobat termasuk wafita husti iqomati almailin lan koncine istiqomati disipline gak cara istiqomah dinas almailin wong kang bodon makna asli bae ya wong kang padha ndoyong-ndoyong kabeh ndoyong apa ya asale gak pate apik ndoyong makna asli mail niku ndoyong bukan ndoyonge wite kelopo ndoyonge sampean mondok gak kerasan iku ndoyong sampe nek gelem tobat wis bali maneh wis dibetah-betahno cek kerasan
wa matla'u al istifa, wa matla'u al istifa lan muncule al istifa pilihan-pilihan yang Gusti Allah seliran jerum bieniu sama sudah dipilih Gusti Allah jadi wali ini Gusti Allah mergo tobat muncule al istifa podoi maknane ya istifa istifa pilihan-pilihan lil suwe lil apa ya lil mukorobina diwongkang parek marang Allah kabeh wali abina lan maring nabi kita Adam alaihi salam ala sa'iril ambiya ngalano ngantai sekabing poro nabi-nabi kabeh mergo Nabi Adam lu tobat ring Gusti Allah kapok gak ilok tapi kabeh iku Gusti Allah sing nata dengan tujuan supaya menungso cek medun ring dunya alasane Nabi Adam nglakoni kesalahan sing nata kesalahan ya Gusti Allah cek ana alasan kenapa Nabi Adam diusir ke swarga mergo nglakoni kesalahan tapi aslinya menungso iku ape medun ring bumi katoke gayane kaya mergo nglakoni kesalahan. Apa iku kaya padha karo ludrukan gambarane Gusti Allah sing nata. Ala sa'il anbiya ngalahno ing antara sekabeh para nabi-nabi kabeh ajmain sekabehane tulah Nabi Adam. Wa mautai opo ajdaro iku mantesaken alangkah pantese jero saya mantesaken bil aulat ngono lho bil aulat lan pira-pira anak-anak turuning Adam ay aulati Adam pantes opo al iktida opo manut pantes banget nek anak turune Nabi ya manut bil abak klan pira-pira bapake sapa Nabi Adam. Wal ajdi Adam pira-pira mbahe sapa Nabi Adam. Nabi Adam gelem tobat ya. Mosok anak turune gak gelem tobat. Wala apa iku? Ghurwa ta. Wene. Wala ghurwa an aznabal adami. Wajatarom wala ghurwa lan ora ono kegawaan jare saiki jare gawa aneh ora keanehan nek kene kegawaane kene ora ono keanehan to kegawaan an adnabal adami ing yen dong lakoni dosa sapa menungso wajetaroma padha maneh nglakoni kesalahan sapa Adam gak aneh nek menungso nglakoni salah mungkin Nabi Adam biyen-biyen nglakoni salah tapi yang niru Nabi Adam nanti Adam mari nglakoni salah terus tobat kapok gak ilo menungso anak turune Adam mari nglakoni dosa nang tobat terus-terusan gak mari-mari faya gak katok sani natun ta sani natun iya sani atun sani natun faya shin nun ha shin nun shin mana ya apa? Sin non sin non tak sin non sin san sinatun ada sin sinatun iya mana nih ono itu nak ni sore gini tapi tulisannya kebusek faya utawi
Shin Shinatun yang ribuha manista Roma. Ngono. Nah iya ono kene rujuke menjobo. Kok kata-kata durga ono ono kene, tapi kok ono njobo. Nok kata-kata istaroma itu jadi maksiat. Wes diganti dari istaroma itu. Faya ail maasi, ya, biro-biro kemaksiatan. Faya ail maasi, iku sin sinatun. Wes jadi wat. Ngelakoni kesalahan-kesalahan iku dadi wateke menungso. Ya arifu kang ngawruha ing sinsinah. Uto ya arifu kang rumangsane kena ing sinah, inseman sapa istaroma kang nglakoni dosa. Ikhtazama apa istaroma? Ikhtazama. Ila man akhzama no, kang lali sapa man. Apa tak katok tulisane wis diwaca wae. Wis dadi kebiasaan lu wong sing lali ku nglakoni dosa-dosa. Wis dicontohna Nabi Adam biyen nglakoni dosa wa aso adamu ya. Lan nglakoni maksiat sapa nate nek Qur'ane ngono iki. Nabi loro sing nek Qur'ane ana kata-kata wa aso nglakoni dosa. Nglakoni dosa gek nabi ya sing nglakoni dosa Qur'ane ngomong ngono iku. Nabi Daud enggak salah Nabi sapa karo Nabi Adam wa aso ngapa Gusti Allah sing gawe jang ngene ki mau kanggo apa kanggo conto nek wong lakoni dosa asal gelem tobat disepuro waman lan wong istaba kang nyurupani man abahu impiro-piro bapak-bapak ne man famadola mungkorangani ngoyo sapa man ana wong kaya Nabi Adam nglakoni dosa terus gelem njuk sepuro iku dudu wong sing ngani ngoyo iku sik wong apik warane begitulah famadola ayo ilang tulisane kebusak wa walakin tapi al-abu nah. Walakin tapi al-abu tai bapak al-abu tai bapak terus ya banget ah indah ida jabaro bakdama kasaro walakin al-abu ida jabaro nalikane nam beli sopo abu bakda makasoro sause barang kasaro kang mecah sopo abu wa amaro lan bangun sopo abu bakda anhadama sause ento ngerusak sopo abu tapi kabeh kutu tanggung jawab aduh ini mari ngerusak kutu bangun mari njing ngerubono kutu ngedegno. Itulah Nabi Adam fal yakun becik ono anuzu ilaihi anuzu apa bali ilaihi marang abu ya Nabi Adam usai balik kaya Nabi Adam fi kila torofainna fi al isbat umpamanya khutbah ya khutbah gak patah arti ini ini dalam karu-karu ini Torofail isba, torofail nafi, arah-arah lorone. An-nafyu wal isbat. An-nafyu ngedono wal isbat lan netepno. Wal wujud lan wujud tinemu wal adam lan sirno. Iku lakone kabeh ngene iku lho gambarane. Walakot Walakot koro'a Walakot koro'a Adam sinal nadam
Walat qara'a adama sinun adam. Teman-teman duduk-duduk adama ing Nabi Adam. Sinun adam apa? Sinu mana umur kenek, tahun kenek, umure getun. Nabi Adam getun mari nglakoni kesalahan nang swarga. Padahal kabeh wis ditata. Gusti Allah sing nata. Watana dama padha maknane ya. Lan getun sapa Adam. Alama ing atase kelakuan-kelakuan sabako kang dhisik apa ma? Mindu sanga Nabi Adam. Watakot dama. Alama sabako mindu. Watakot dama do manane dhisik apa ma? Pamanutai sapun itakhodha iku ngalap man. Ngalap-ngalap hu ing Nabi Adam kudwatan ing panutan sopone sing manut Nabi Adam marakoni maring lakoni kesalahan terus tobat bidzambi ing dalam dosa dunat taubati ora gelem tobat fakot zalat mau teman-teman kepleset bi kelawan man al-qadam apa delamaan wong sing lakoni dosa gak gelem niru Nabi Adam maring lakoni dosa gak gelem tobat to kepleset temen sikile besok neraka panggonane gak katok maneh al-qadam terus e bal Balit tajarut limah dil khobar Da'bul malaikah Balit tajarudina Balit utawi Limah dil khobar Da'bul malaikah al-mukarrabin Balit tajarut limah dil khairi Da'bul malaikah Balit utawi Corsem Lamah di kata jirku podoane Balita jarut limah dil khairi Da'bul malaika al-mukarrabin Balik utawi Sik tajarut karyo Limah dil khairi maring meligining ngelakoni kebagusan Iku da'bul malaikat kebiasaannya Malaikat-malaikat al-mukarrabin Kang parek marang Allah Wong sing penak balik tajarut balik ten tepi ya lima dil khair maring meligine nglakoni kebagusan mulai katiku nglakoni apik terus gak tau nglakoni kesalahan siji karo menungso niru Nabi Adam Mari nglakoni kesalahan yo nang nunjuk sepuro nang tobat to. Jo niru malaikat gak iso. Niru Nabi Adam. Nek iso niru malaikat ya tambah sae. Wa tajarrud lisyari dunatalaki sajiatu syayatin. Bali utahe netepi lisyari maring kaelekan-kaelekan. Dunatalaki sajiatu syayatin dunatalaki. Tepak talaki ya. Talafi Fitaki Dunat talafi Sajiatu syaratin Dunat talafi Ora Makna asli ini ya Nyusuli makna asli Nyusuli ngelakoni keapian ya. Iku sajiatu syaratin Wateke poro setan Ngelakoni elek Gak gelem nyusuli Ngelakoni keapian Gak gelem tobat Iku Wateke setan-setan Nek nglakoni elek terus gelem tobat iku Nabi Adam. Gak tau nglakoni elek sampe malaikat. Nglakoni elek gak gelem tobat iku setan. Sampeyan niru setan niru Nabi Adam, niru malaikat gak mampu.
wanuzu ilal khairi wanuzu warujuk utai bali ilal khairi maring lakoni kebagusan ba'dal wukuk sa'usih podwai sa'usih ngelakoni fisyarin dalam keelean iku daruratul adamin kebiasaane anak Adam kabeh ta menungso-menungso kabeh. Lah kebiasaane menungso iki seneng lakone elek tai mari ku gelem tobat nglakoni apik. Ya iku menungso. Nglakoni apik terus mulai kati ngelakoni elek terus setan. Watat jarut. Wis mari. Wal mutajarri itu lil khairi utai kang netepi lil khairi maring kebagusan-kebagusan wal khair wal mutajarri lil khairi iku malakun malaikat malaikat-malaikat mukorribun kang parek marek Allah ini mukorribun diparek no mukorribun parek indal maliki ana ngersane Gusti Allah kang ratoni Malik wa Gusti Allah lho. Adayan kang males. Lah sing mligi nglakoni apik ana ngersane Allah iku malaikat. Menungso gak mampu. Wal mutajatam kang mligi disyari maring lakone kaelekan iku syaitonun setan nglakone elek terus iku arane setan. Menungso tengah-tengah antara malaikat karo setan. Ini baru menungso. Seneng lakone elek, mari ku gelem tobat. Kapok gak elok kaya Nabi Adam. Watalaki lisyari birujuk ilal khairi bil hakikat insan. Watalaki tepak. Wal mutalaki. Wal mutalaki lisyari. Wal mutalaki utai wong kang alako ketemu wong sing penak wal mutalaki lisyari ngene birujuk ilal khair utai wong kang netepi sing ngono bae gak repot laki amane ketemu lisyari maring kaelekan birujuk lantaran bali ilal khair maring kebagusan bil hakikat kelan sejati ning perkara iku insan aran menungso sing diarani menungso iku sapa ya seneng lakone elek tapi mari ku gelem tobat maring lakone apik iku arane menungso padha menungso gak tau nglakone elek sapa endunya campur setan fakotis tawajamu ke teman-teman campur fitinatil insan ing dalam lebune al insan menungso insan ya apa tak kata itu insan menungso sa ibatan apa campuran luru dari menungso campuran malaikat karo setan yang lakoni apa yang lakoni elek gelem beling tapi gelem tobat itulah menungso tengah-tengah antara setan karo malaikat warujuk ilal khairi ini tak mencol ini sorry wal mutajarit lisyari syaitonan makut oh itu yang lisyari itu oh itu busak ya apa yang gak hilang ini ya kok hilang Fakotis tawajab insa ibatani iku ya wastohaba iku fihi sajiatani wastohaba podo maknane lan campur podo karo istawaja fihi ing dalam insan sajiatani itu maknanya podo kabeh sajiatani apa asmane campur utawa bahan loro ngono kuwi ya. Bahane malaikat karo bahane setan. Maksud sadhe watek loro ya kene wateke malaikat, wateke setan ngumpul karo nok manungsa. Yaiku lah manungsa, karep manungsa ana calon swarga,
ana calon neraka, padha karo malaikat calon swarga, setan calon neraka. Kemenungso kecampuran antara setan lan malaikat. Setan manggono nafsu no jantung, malaikat manggono akal, menungso manggono jerone ati. Itulah kasarane gambangane. Wa kullu abdin ta sekabeh kawula musahhakin nasabu ila ila wa ila adam musahhakin kuwi nek kliru benekno lho gak patek katoke ku wa kullu abdin musahhakin nasabu pak ya musahhakin kang den benerno apa nasabu nasabe abdin ilal malaki maring malaikat au ila adam uta maring adam au ila syaitan uta maring setan ya ikulah menungso ngono sing kaya malaikat ana kaya setan baru diarani menungso iku Nabi Adam ya tau nglakoni kesalahan nurut setan lho sik gelem tobat nurut malaikat tobat iku ajakane malaikat dosa ajakane setan fata ibu te wong kang tobat yukot akoma teman-teman netepi taib al-burhan apa burhan mana gampangane makna murad ana murad ya sing pituduh pituduh ngono wae kurang kok tanda-tanda gak penak wong tobat itu berarti netepi pituduh ing Gusti Allah ala sihati nasabihi ing ngatasi benere turun-turune atau nasab-nasabe ataib ila Adam mar Nabi Adam anak turun Nabi Adam ya yo nglakoni dosa tapi saya gelem tobat iku sik apik-apike menungso. Bimulazamati hadil insan. Lawan netepi mulazamati netepi had ya. Pelanggaran yang menungso. Wal antuhyan wal musiru, tepak. Utawi wong kang netepi padha maknane alat tuhian yang atasi kesalahan-kesalahan ya kelajutan kesalahan iku ala nafsi musa muhajilun ya ya musajilun biar aja tulisannya gak kato musajilun ala siku mutusi ala nafsi yang atasi awak diwini wong ya al-musir binasa bisyatan kelawan turun-turun yang setan wong sini tapi ngelakoni kesalahan-kesalahan pada mutusir yang awa edewin-edewin itu turun setan gak menungso ono turun setan ono turun malaikat gampangannya begitu fa'amma tashihun nasab ana pun tae benerno turun ilal malaika mare malaikat nek wong sek turun malaikat iku bitajarudi kelawan meligi limahdil khairi maring meligi ning nglakoni kebagusan-kebagusan wong sing nglakoni apik terus iku sek turun malaikat begitulah kasarane gampangane nah si menungso turun Nabi Adam ya nglakoni elek ya nglakoni apik ya gelem nglakoni dosa gelem tobat iku turun Nabi Adam fakhorijun an hayyizil imkan apa fakhorijun mongko metu an hayyizil imkan songo pawengkoning hayyiz pawengkone alimkan si jining ngopo cah imkan maknane fakhorijun an hayzil imkan songo pawengkone niki kadung makna anu gak noto maknane fa inna syarno ma'junun ma'al khairi fakhoran man imkan kemampuan wa imkan fa inna syarro sak temene kaelekan ma'junun pak ma'junun kudin campuri ma'al khairi santane kebagusan
Piti nanti ada yang lempungnya Nabi Adam untuk bahan baku nih Nabi Adam, namanya lempung ini bahan baku nih Nabi Adam. Bahan baku nih Nabi Adam mencampur antara elek lan apik. Lu gambar sini di sini lempung, cokok toko lempung nih, lempungnya sampai tak cerita no melalui oyot nih, meleburin wit sampai jadi panganan, melebur cangkem, melebur teng jadi air mani. Ma'al khair fi tinatam ujnan halaman muhkaman. Jadi campurane mau ujnan lawan apa sik gak padha ya. Campuran-campuran ramuan-ramuan campurane muhkaman kang den kokohaken. Nek bahan bakune menungsa iku lempung sing apik campur lempung sing elek. Aku nak diseleksi sampai konangan apa? Teko bahan baku panganan, hati-hati mbek panganan jadi sumber menungso. Panganan ini asalnya teko apa? Teko jagung kan ya. Jagung teko apa? Teko wit. Wit teko apa? Teko oyot. Oyot teko apa? Teko lemah. Lemah sari ini lemah meburing oyot meburing wit dadi jagung. Ono mana sari ini lemah meburing oyot meburing wit dadi terong. Lagi gak podo ya gue. Ono sing liwat terong, ono sing liwat jagung. Engko dadi air mani sing bahan bakune teko terong gak podo karo air mani sing bahan bakune teko jagung. Air mani bahan bakune teko kurma ngarap kaku-kaku kurma itu. Nah, teko terong ngalah pina. Apa dijaluk oleh iya ngono iya toko terong wae sih. Toko jagung untuk mendelik. Aja aja ngono. Dadi nek diseleksi menungsa kasae teko apa? Iku maksudnya fiti nati Adam. Sampun kudu anu iso nyeleksi temen lho. Iki temenan bukan kok dongengan. Nek mlayune sarine lemah melalui buah apa? Tapi kadang-kadang sari ini lemah dia lemah itu ngandung apa? Aku yang jadi menungso lah itu jadi watak yang menungso. Ini maksudnya fiti nati Adam ajenan kelawan ramuan-ramuan muhkaman kang den kokohaken ditata rapi wong teko sari ini lemah kok iso sampai jadi motor jadi irung, jadi kuping kabeh Gusti Allah sing nata layuh risu ila ihdana roini ya layuh ora bisa nyelametaken nduing ujenan ila ihdana kecoba salah sisine geni loro terus ya teman-teman ini teman gak katok blas ya lho nah coba dulu kita prio anak-anak kita idan naro ini hilang ceritanya kita karek separuh timbang kita karek separuh wis terus nasi suai tamam bulat lho separuh karu lho saking gila kita ojo wis leren ganti cita ya apa-apa nan ngaju kita berkarek separuh ya ini tak tulis lho tak tulis singkono gak tak tulis wis timbangan yang repoti terus nasi suai tak ndelik kitab sitok ya apa di kitab mana sing anyar tapi ya gak ada makna nih dah ganti siji nih timbang kita hilang separuh saking geleke diwaca lho ya ini. Iki tuku tahun swidak pitu kira-kira dak wolu yen. Wa idza tamisallah nuru fitratihi wa anwari hikmatihi nalikane mbusek sapa Allah. Nuro fitrati ing sinare asal kedadiane
ayo pedhot rujuke wingiring sapa wingi mautihi ya isu kata harofi roja hilang kadang dolei innal walada inda kami sam'ah balik ring walat kabeyan duwe walat wis konangan anak itu anak nalikane sempurna umur pitung dino wis ruci rono walat terus njopo nih wis konangan wa idza tamisana kembusek sapa Allah nuru fitrati ing asal kedadiane nur nur asal fitro kedadiane walat anak wa anwari hikmatan sinar-sinare hikmah ing walat mala as-samawat wal ard moko ngebeki sapa Allah as-samawat ing pira-pira langit wal ard lan bumi zulmatan ing pepeteng pantas ak moko nyuwara asyaratin sapa pira-pira setan-setan iki cara elmune yaiku sak durunge 40 dina sak usih laire menungsa kakean jepisan pisan bocah nek lair gak dislameti akeh kok jasmani lan akeh kok rohani terus wingi lak ngono iku itulah gambangane bali juril hikmati bali kanggo munculne hikmah Gusti Allah pemancare Gusti Allah Al-Qur'an kang paksaan. Padha karo radio apa jare pemancar dipaksa. Wa tamamil iradalan sampurnane kersane Allah. Bali dur hikmah wa ta'al irada kabeh apa jare kersane Gusti Allah. Nis kapan pemancar ditutup ya gak oleh pemancar, gak oleh pituduhe Gusti Allah. Kaya anake wong Inggris Perancis Londo gak iso kan dadi wong Islam kono ditutup. Sik ban bedene wong Jawa. Anak-anake sik calon dadi wong ahli swarga. Bukti napa gelem ngaji napa. Iku gawan bayi maksude iku itu. Wa anna Marokiza Supriyat. Tepake Marokiza. Sak temene piro-piro markas itu panggonan ya jeneng pemakan nggon tumancepe panggonan atau pusate panggonan pusate alam ngisor iku ana papat lapisane alam donya ana papat wahya utawi papat arbaatun papat annaruhu iku iki balik ning ngene meneh iku lapisan geni wal hawa ulan lapisan hawa waturup lan lapisan lebu wal ma ulan lapisan ing banyu iki uletane nok bumi ku abe kaya ngono wae famarkazul hararah utawi pusate ya manggonane markas kaya tentara usating daya panas niku falaku syamsi falak iku cara sepur relnya ana cara kene apa ya alam beta aja alam matahari rupin cakrawala apa cakra tambah gak ngerti dari panas matahari kan nimbul sel-sel kehidupan nok bumi sing nggawa daya panas wa markazul burudah mutai pusate atau sumberi kene rasa adem kufalakul komar di pemancaring bulan bumi nyinari kok bumi matahari nyinari ring bulan pantulan ring bulan natap ring bumi iku so nimbolo apa gamane dadi macem-macem sel-sel air dadi srengenge natap bulan, bulan ku cilik ya. Srengenge gedene gak karuan saking atus sampai cilik.
perbandingan bulan mbek srengenge padha karo trek merek apa? Merek kerikil. Nah itu bulan ngumeti bumi, bumi ngumeti srengenge. Bulan kanggo menghidupi bumi. Dari mana tokoh srengenge natap bulan balik ring bumi. Dina wong ahli perbintangan kalau niteni ana apa ana lindu ana apa gitu. Namanya konangan. No Amerika ana banjir kurang 6 bulan sing ngerti. Liwat perbintangan ini mau. Wa markazur rutubat utawi markase pusate panggonane kenek rasa adem iku falakul mustari pemancare bintang mustari. Mustari nama bintang sing ngumeti srengenge jumlahe 7 sing gede-gede termasuk ana di antarane mustari siji karo bulan, bulan ngumeti bumi lho. Mustari ngumeti srengenge. Bumi mustari ku padha ngumetane srengenge. Bumi ngumeti srengenge tiap 360 dina sak umetan. Nek bulan ngumeti bumi rata-rata 29 dina sak umetan. Nek ku ditata ku pas iso roh tanggal roh goyange. Nek kabeh kendhe daya-daya peparinge Gusti Allah ternyata liwat iku mau. Ku aran Al-Qur'ane wasyamsu tajri li mustaqirril dzalika takdirul ajal. Dikula takdir-takdir Tuhan. Wis ditata melalui peredaran matahari. Sing ngendika Gusti Allah dudu kok sing nata bulan dinotos bukan kape Gusti Allah. Padha karo sego iso mateng mergo didang. Sing ngatengno geni ya Gusti Allah. Begitulah kasarane. Walma utawi banyu. Se waya annar wal hawa waturab wal ma. Apa ya? Ini sore kok kadang medun mana wa markazur rutubah walakul mustari wa markazul yubusah utai markasi pusate al yubusah garing falatu zuhal itu pemancar bintang zuhal di antara bintang sing umeti srengenge ana jenenge mustari ana jenenge zuhal ana jenenge bumi jumlahe 7 lho gak padha. Wakot tanda kholat teman-teman saling mengisi, saling melebu-melebunan mengisi apa aja utobae bagian-bagiannya watak atau kandungan-kandungan mau ono terlalu adem, ono terlalu panas itu saling mengisi sehingga sendati ono sel kehidupan no bumi ini kabeh Gusti Allah singgawe kula arti no Al-Qur'ane dzalika takdirul azizil alim kok percaya aneh Gusti Allah sing gak percaya. Mbak percaya ini obat iku waras mergo suntik. Gak percaya suntik jarno ae. Sing paling waras Gusti Allah lho jarno sampe buangko ngono. Loro gak disuntik gak kelongkongan. Tapi aja percaya nek sing marasno iku suntik, sing marasno Gusti Allah. Itulah gampangane. Endi? Li idofati bil idofah ila kulli falakin ya. Kelawan bil idofah dan tujokno kena darane ila kuli falak malin saben-saben falak falak gak ada coro jauh ini mah ya pemancar-pemancar mah minal aflaki sab'a songgo pemancar kang jumlahi pitu murko bintang sing gede-gede sing umut ibu seringnya jumlahi pitu termasuk bumi termasuk zuhal termasuk mustari fadil id'ak fadil arkan utai kila piro-piro rukun-rukun sarana-sarana ya kenek atau biiat kan bongso watek kape bongso kandungan kape ngandung kandungan dadi tatapane matahari ring bintang-bintang sing jumlahe 7 ngandung kandungan nalikane net natap ring bumi alatia kang utawi utawi opare tombi iat iku markazu sufriat iku dadi apa cah markase pemancare alam-alam ngisor ya bumi
kabeh dadi kehidupan nok bumi iku wis ditata Gusti Allah melalui pancaran-pancaran bintang sing jumlahe 7 sing ngumeti srengenge. Kanggo ilmu alam sampean pelajari sampai sampean iso. Wah, ternyata iso niteni, bahkan nek sampean pindah temenan sampe iso niteni, oh besok kon umure sak mene tahun bakal mati. Nah, iku kabeh nggo kenalan. Kene ben tau belajar kan. Zaman tahun 67, 68 kan kapok gak ilo. Wis leren. Nah, iku. Tapi yang ngono, kene kalah mek ketua Hindu sak donya. Ketua Hindu sak donya iku lho. Pas dolan rene. Metu ibu joku sing mati iku. Aku mari aku dikandani. Kandani. Kok cara Jawa bojo sampean iki gak kira sampe 2 tahun. Engko wis mati. Muni gak sampe 4 tahun wis mati. Lah kok ya temenan gak 2 tahun mati temenan. Padahal tak ingoni mati. Perkara apa ya mati lho kae gak apa gak mau mati. Tapi aku roh wong sekti, Pak Said. Pak Said ketua Golkar Jawa Timur. Aku diaku koyo-koyo anake Pak Said sing mimpin Golkar, penasihati Pak Harto. Sing ngangkat kene melok dadi penasihat Golkar Pak Said. Wis tuwa umure 81-an biyen. Pak Said iku lara. Nah, aku sapa nek omahe nek jejer mau tak budi sing bandani pondok itu. Nek kuburan Bungkul nek Surak Kidule, kuburan Bungkul Surabaya. Omahe mewah Pak Said itu gak duwe anak. Pak Said iku lara. Terus aku pasuan rono Bu Said ngomong nuluk kula Dik Pur enten apa kandhanono abahmu Pak Said itu mosok ditukokno pil dibuak nok peluru nok ngarep ceren pil dibuak nok pecek ngono nguntal pil iku wis larang-larang dibuaki emang kandhani biasa nurut wis sampean tak parano kamar-kamar gerdin kayu api tak parani omong-omong iso tengok-tengok Pak Said mbok iya pil-pil sing saking Pak Dokter iku awis-awis mbok yo diuntal ngono Pak Said. Nek ndadekno warasi sampean terus sampean bucali pil iku. Ngomong ngene, demi Allah ngomong ngene. Lah ya Dik Fur, wah aku bisa ape mati tanggal iki, dino iki, jam iki. Agi opo aku nguntal pil gak ana gunane. Kurang 4 tahun setengah. Tak catet, tak titeni temenan. Cocok tak gak Pak Said ngomong. Kurang 4 tahun setengah. Pas kene diundang pengajian nok panggonan tempat pelacuran nok Surabaya mulutan gak salah gue. Lah kok persis dinone persis jame kurang 4 tahun setengah kok ngerti Pak Said Golkar sing dadi penasihat Pak Harto saya Pak Harto iso ngalano PKI penasihatnya diantaranya Pak Said. Lho yo wong momo dono kan dia anak Pak Said. Mbak aku ape keanehannya Pak Said mana nalikane zaman tahun 80-an piro yo dolan rene aku seelek ngono didolani ngono aku dijak ndelok kidul Dik Pur besok kabuh iki dadi pondok sa biyen barongan kabeh ya ngerah ndelok mek sayang aku ditantang Pak Said biyen niku sampean total kidule pesarean iku njaluk duit piro tak bayarane aku gak gelem wah lah gelem kedhe aku kabeh. Mengono saya itu nak biru berumbung kono itu ku. Ikulah penasihatnya Pak Harto ku luwung makrifat dan. Kak kau ngoceh pidato gak, tapi aku ora bukti nyoto. Mek sayang aku apa di bandane aku moh. Aku sungkan muni njaluk. Lho kayak apa? Ikulah Pak Said. Tapi kene separek Pak Harto oleh macam-macam bantuan gunung-gunung mergo Pak Said senoto. Lha iya masih. Lah sing weleh-weleh apa lho iku? Taman kanak-kanak itu, tak pikir dalan itu. Iku kabeh oyoan, kabeh gak karuan, kabeh oyoan kepengin tanah iku londo. Aku njuk tulung Pak Said. Pak Said tanah iku lho gini sekolahan, iku zaman tahun 80-an. Durung ya. Temen tanda tanah Pak Said gak usah bayar itu. Ya taman kanak-kanak. Tak mau nambah nih Pak Said sing tanda tangan langsung tak pek tak gawe kanak-kanak. Lho iki lho wong aneh-aneh ngene iki lho. Niteni perbintangan kok kalah kiai-kiai mbek Pak Said Golkar.
aku roh mataku dhewe ini tak titeni, aku kepengen belajar macam ngono. Itu kedadian 40 tahun yang lalu isan ngene. Wis aku sama cek mantep. Aku roh sampe ngene-ngene tak pirute iki mau. Itu lewat perbintangan ke ini, nanti terusnya sampai hilangnya gara-gara ngerasa mati malaikat malaikat zulmatan watus arul nar ditonggong isor biro isor loro tambihun ya leh goblok lah munggana kok munggamane tambihun peringatan iklam ngerti ya siro aku dapetnya normal ndasku siut-siut aku mau ngajimu bingi nak bujono koro bingi waduh kan seliut-seliut mbak saya bener mbak kau ngaji tapi dapetnya ikhnya ndas mbak kena opo kok seliat-seliut dapetnya normal tapi saya, doh saya ngaji saya iling mau sampai kau lali kabeh nih sesuk mau saya sudah iling mana katanya itu dalam gara-gara untuk penyakitan kering mau iso njuk pijet nur konjenesan wis lumayan ndas kudu penyeti anahaki kok ikal huruf anaha kok ikal huruf sak temen sejati ning huruf huruf iku padha karo pil lho ana kandungane seje pile seje kandungane seje pile huruf juga begitu ana kandungane pemancare iya yo hake kok huruf al asma iku pira-pira asma. Dadi asma ning Gusti Allah sing pusate sampeyan jaluk. Pusate peparinge Gusti ditata melalui Asmaul Husna. Iku ditata huruf. Engko kena dikira raja. Raja iku wadahe macam-macam. Wal asma iya al asma. Wal asma utahe pira-pira asma asma. Asmaul Husna wa ya asma iku al amanah. Al-amanah yaiku cara sewete titipaning Gusti Allah ngono ta. Tapi peparinge Gusti Allah biasane wis di gandolno no asma-asmaul husna iku mau. Nah iki lagi sarana njaluk peparinge Gusti Allah fa anta mutawisiro hamilul amanah ya. Ya. Hamilul amanah iku wong kang nanggung amanah amanahe Gusti Allah peparinge Gusti Allah iku sampean tata nontoni liwat asmaning Gusti Allah wa ya uti amanah iku al asma kandungane asma asma dungu-dungu asmaul husna iku ngandung amanah-amanah peparinge Gusti Allah sampean ku sing iso nata wasyurutua an utai pira-pira syarat-syarate al-amanah kena asma kena iki iku antutim antutam mimahar yang itu nyempurna siro haing amanah bi amali sholihah kelawan kelakuan-kelakuan sholihatin kang bagus lah kabeh iku carane kaya apa Gusti Allah wis nantang no Al-Qur'ani fadillahil asmaul husna. Gusti Allah duwe asma sing bagus-bagus. Kanthi uhubiyah. Gunane asmaku kanggo saranane njaluk. Lah iki kudu diperinci. Nek gak iso gak iso. Maksudne padha fat vitamin sumber kehidupan. Nek pengen hidup sehat gunane diperinci delok-delok dhisik. Salah dadi mola malah ana. Yum bi amalin sholihah ya ngaji kowe ngene iki. Wa ya utai amalin sholihah iku as-shalatu. Ya, salat. As-shalatu bil yaumi ing dalam dina kebusek kowe walailalan dalu. Ndonga salat iku ndonga salat. Nah carane kaya apa supaya sampean cek iso oleh asma-asmaning Gusti Allah sampean ndonga salat ndonga siang dan malam ndonga lan ndonga ditata liwat ngene iki carane kaya apa supaya cek iso go. Wa walailah
wa miftahuha utai koncine wa miftahuha al wudu te koncine sholat al wudu iku wudu. Wudu apa? Ngersi rohani wudu lho. Dicem bare cewek ngersi jasmani. Katane wudu ku niate kudu ditoto temenan. Sampai cara wong NU wudu kudu niat nawaitu raf'al hadasi. Soal niat itu sing iso nemokno antara sel hidupe banyu dengan kotorane rohani sampeyan. Sebab iku wong duwe wudu nyekel kletong gak batal. Wong duwe wudu nyekel tembelek gak batal. Tapi wong lanang duwe wudu nyekel cawe tok batal. Najisan di tembelek cawe tok ayo. Niku oh mergo batale mergo rohani. Gak padha iki nek kene iki lho. Wa miftahu al wudu ditoto atine sama kudu ndek wudu. Cek atine ku resik saengga iso tampa Gusti Allah. Gusti Allah gak kira nampa wong sembahyang gak ndek wudu. Senajan maca bismillahirrahmanirrahim gak ndek wudu gak iso. Kuwong gak ndek wudu berarti rohanine kotor. Nek ku terusno dhewe sampe engko nek kapan maca asma-asma iku aja gak usah wudu gak mle nek gak ditampa Gusti Allah. Nek sama nape lapo-lapo musatno konsentrasi nggunakno asma pengen rasa ya kawiyu ya kawiyu ya matin kudu ndek wudu. Gusti Allah moh nampa nek sampean gak ndek wudu. Sampe ngono apa-apa nggunakno asmaul husna kudu ndek wudu. Supaya rohanine sampean ku resik. Buktine apa? Wong salat tak gak ndek wudu gak ketampa. Moko gak ndek wudu iku rohanine kotor. Wa miftahu al wudu. Kuncine kabeh kasile asma liwat wudu. Wa iqamatuha di al wudu wa iqamatan utawi tetepe biangkula adwin minda muqabilin. Salat ya. Bi anna kula adwin sak temene sekabeng anggotane awak minha sangka salat mukabilun iku ngadepi mukabilun babin ngadepi lawang tempat babin min abwabi jahannam sangka pira-pira lawange jahannam sampai tuh takahat tatu saya ngotin buka laka ketiga al abwa pira-pira lawang asab akang pitu firjana ing dalam suwargo. Kita ini sampean kabeh iku gak iso mlebu suwargo nek gak nyabrang neraka. Lah salat iku lah sing iso mbukakno lawang sampean, lawang buka cek gak mlebu neraka sampe lawang iso mlebu suwargo ku sindiran kabeh lho. Lawang-lawang itu padha karo pemancar-pemancar. Padha karo nelpon halo lho, iso sambung, halo sambung. Iku pemancar. Tapi nek gak liwat salat sampean gak iso mbuka lawang neraka jahanam, tetep sampean gak iso metu. Lantaran salat lho sampean iso mbuka lawang neraka jahanam, iso mbuka lawang swarga. Walidhalika lanukarna mengkono-mengkono tuftahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutae sapane wong tawadhu' iku wudu sapa man suma aksana mukare-kare bagus iman aludhu'a ing wudune suma qala banjur ngucap man ing la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wong tane kapan mari wudu wudune diapii terus gelem donga madhep ngulon la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Futihat mongko den buka lahu kedue man abu-abu jana pira-pira lawang swarga. Ya dhulu mlebu man min ayya sanga dindine abwa bil jannah sak arep sapa man. Wis iki hadis sahih lho. Eling wedok-wedok iku nek mari wudu. Nek mari wudu aja lali yo madhep ngulon. Tapi ana jabane jeding ta aja ana jero jeding.
Terus sama dungo la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu wa kulli syai'in qadir. Sama dibib, sama dibuka no. Mau masuk surga dengan pintu yang mana? Tapi ki gak ikut tok ja. Iki kangge ngilangi kenakalan-kenakalan paling cepet iki. Ayo sapa bocah nakal nok pondok gak kerasan beling nek mari wudu madhep ngulon. Tangan diangkat terus ndonga la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Kali. Kok saithik enggak saithik malah karek dadi apike wong. Kabeh Gusti Allah sing nata. Sampai jadi dalane sama swarga panggonan itu termasuk alate Gusti Allah sing didonoring bumi untuk merubah zaman dari bocah beling dadi bocah apik diwaca aja nganti lali le iku bahkan diseradah mlebu swarga maksude ku sindiran malah dadi apik-apike menungso. Wassalatu ta salat mihtahu ambabil janah ku kuncine lawange swarga. Sing iso mbuka lawang swarga iku salat. Salat terakhir jaman kalina disingkat dadi limang. Lho dadi waktu limo, salat limang waktu iku iku persane salat mulai Nabi Musa sing salate pirang puluh ampe atusan waktu kene mek limang waktu. Gampangane begitu. Wah ya utawi al-ittisal bil haqa'iq al-ilyah wa yaudai sholati wal-ittisal tetemu atau sambung tetemu bil haqa'iq lawan hakikat al-ilahiyah kang bangsa pangeran. Waktu sholat apa sing diwaca kan kaya-kaya omong-omongan karo Gusti Allah. Tapi balik mana salah wong Jawa rata-rata gak ngerti cara Jawa ini apa sing diwaca sak njeroning sholat ulang nolo wa anwaruka al-batinah wa anwaruka utawi sinar siro al-batina kang batin iya iku utawi anwaruka al-batina hakikatu alamil amri iku sejatine alam amar, alam amar alam Tuhan lho ojo alam perintah jadi ono alam dunyo alam amar le menungso alame no alam amar ruhe menungso alame alam amar wa nafakhna fihi min ruhina deh. Kaman begitulah alam amar alami Gusti Allah. Kono ngene Quran iki itu uri ruhu min amri robbi eling lho. Ruh iku no alam amar. Alam amar alam Tuhan, di atas alam malakut, di bawah alam jabarut jeneng alam amar. Alam jabarut alam Tuhan, alam malakut alam malaikat. Sama sing alam donya. Antara alam malakut karo alam jabar jeneng alam amar. Alam iso alami menungso. Di menungso di atas malaikat. Alami wow. Supaya menungso iso mlebu swarga digekno wadah. Ke menungso calon dari swarga. Saat saya menungso nduri swarga. Digek padha sama nek ndune gekno bodi ini. Iki lho alamul amri wa alamul ghaibi lan alam khatu alami wa alamil ghaib alam gaib wa alamil mulki alam mulki alam mulki alam dunia ini alam mulki wa alamil malaku alam malakut alamil mulki alam dunia alam malakut alam malakut wargun raku alam malakut apa baik jangkuk dulu wa alamul kasfi alam kebukai Allah atau Gusto di atas sendirian wa alamul fathi wa alamul fathi alam kebuka kebuka hati alam fathi alam kebuka hati alamul roki ayo kan sak menake gak leren-leren alam apa buntu sing iso buntu antarane menungso karo alam Tuhan alam ar-rotek alamul ikhtiro alam mujudakan ikhtirok oleh mujudakan Allah Gusti Allah mujud apa namanya ikhtirok alam mujudakan oh. Alamun ibda alam dadekaken maksudnya cek gak podo dadekno menungso Gusti Allah kaya alam ibda alam usiri alam rahasia
alamu kholwah, alam kholwah. Kholwah itu jare nyepi karo Allah, musanto konsentrasi sama eling Allah tok dari alam kholwah. Wa alamul kasfi, alam kebuka ing ati. Wis mari munggah maneh. Wa alamul kosong gak oleh cah. Wis munggah berarti wis gak oleh diterusno. Lang sampai ke alam kabeh lho, sampai sesuk durung tutup. Wis mandek ngono. Alamul kholwah titik. Habis waktunya. Wabillahi taufiq wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.